saged tapi mboten ngobrol. Lah terus sing sakderenge Pak Jokowi napa mantun nika jabatane akhirnya saged panggih. Ya cilik dhewe, ya mek gur ngaji ngeten niki. Ora krana lobi, ora krana apa nggih mboten ngertos, pokoke ngaji tok. Dinyangi nata ati, titik-titik dilakoni. Ya kuwi yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Ora nyangka. Ya margono kuwi apa nyangka saiki padahal ngaji nek ditakoni ya ora ngerti. Sing dilakoni karo sing diolehne paling ya mek gur 10%. Gitu. Paling saiki ya perkembangane margono salate malah full. Nek posone Ramadan paling ya ora patek. Ini insya Allah ketika kita dengarkan, kita resapi, kita fahami, ini akan memotivasi diri kita, baik untuk pribadi kita maupun keluarga kita. Betapa mulianya ketika seseorang itu memiliki ilmu. Lah beberapa waktu yang lalu kita sedaya maos kitab Fadhailul Ibadah menika mempelajari fadilah ilmu miturut dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Salah setunggalipun dawuhipun Allah, tiyang niku nek nggadahi ilmu bakal diunggahne derajate. Ayate Allah ingkang jelasaken bahwasanya wong sing duwe ilmu bakal diunggahne derajate. Ayat sing yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat menika dipun tafsiri kalian Ibnu Abbas. Bahwasanya Ibnu Abbas menafsiri ayat punika, tiyang niku nek duwe ilmu atau orang-orang yang memiliki ilmu, katakanlah ulama. Lo ngapunten ampun rame nggih nek pas wis mulai ngaji. Katakanlah para ulama niku bakal diunggahne derajate sak ndure wong mukmin. Yang mana jaraknya derajat antara orang mukmin dan orang yang memiliki ilmu menika jarak ini ku 700 derajat. Dan yang mana antara derajat satu dengan derajat yang lainnya jaraknya itu seperti halnya khamsimi'ati amin, perjalanan 500 tahun. Jadi kaya ngono kuwi dure wong duwe iman tok niku wis diunggahne derajate. Tapi wong duwe iman, duwe ilmu, jarake wong sing beriman karo berilmu iki 700 derajat. Setiap satu derajat ini jaraknya perjalanan 500 tahun. Niki nek miturut dawuhipun Allah ingkang bar ngoten dipun tafsiri kalian Ibnu Abbas. Lah dalu punika kula pengen maos, pengen sinau kalih panjenengan sedaya keutamaan ilmu miturut dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal akhbaru lan anapun utawi pira-pira hadis. Iku faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun keutamaan ilmu miturut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin, ing dawuh mayyurid ila akhirih. Man utahe sapane wong iku yurid ngarepake sapa Allahu Allah bihi kelawan man khairan ing kebagusan, yufaqihu mongko mahamake sapa Allah ing man fiddini ing dalem urusane agama, wa yulhimhu lan merohake sapa Allah ing man rusdahu ing pituduhe man. Dadi sapa wonge sing kalih Allah Subhanahu wa taala niku dikehendaki dados piantun ingkang sae. Barang siapa yang oleh Allah Subhanahu wa taala dikehendaki kebaikan, kok jenengan niku dikersakne karo Gusti Allah, dikehendaki dikersakne dadi wong apik, yufaqihu fiddin, wong niku wau bakal dikei kepahaman ilmu agama. Lah mila kula kalian panjenengan sedaya ngapunten aja rame Kang.
Mila kula kalian panjenengan sedaya nek pancen wong sing dikehendaki dadi wong apik niki wau adalah orang yang diberi kepahaman ilmu agama, mila kula kalian panjenengan sedaya monggo semangat. Golek ilmu niku semangat, Gus, tapi kula niku pun sepuh, pun ketul. Napa jek duwe kesempatan? Mboten napa-napa, belajar terus ra ketang titik, oleh titik ya dilakoni titik. Mantun niku sing paling penting. Piye keluargane awake dhewe karo anak turune awake dhewe niku ya demen karo ngilmu. Niku nek jenengan pengen keluargane sae napa mboten? Pengen anak turune sae napa mboten? Lah nek pengen anak turune sae, piye carane anak niki wau demen karo ngilmu? Piye carane anak gen demen karo ngilmu? Dicedhekne karo ulama. Jalisil ulama wa zahimhum birubataik. Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Lingguwa karo para ulama, dawuh ulama dateng putrane ngoten niku. Le lingguwa karo ulama, sowana kiai le, nyedheka karo kiai, nyedheka karo wong sing duwe ilmu le. Nek perlu dengkulmu karo dengkule ulama iki mang pepetno. Artinya ken nyedek bener-bener nyedek. Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Karena sak temene Allah azza wa jalla bakal nguripne ati sing mati kuwi mang dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Mulakno kunjenengane aja leren-leren donga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Niki terus. Aja nek pengen anak, lho kula niku pengen anak kula mulya. Ditinggali bondo niki rong karuan nek iso mulya. Lho tiyang niku nek mboten gadah ngilmu bingung lho arep nasarupne dhuwit. Leres napa mboten? Mulakno wonten ulama Syekh Mutawali As-Sa'rawi menika jelasaken bahwasanya tingkatan rizki itu ada beberapa tingkatan. Yang pertama adalah almal. Almal menika adalah adana darajat rizki sing paling ndek. Mari kuwi ana kesehatan. Kesehatan menika adalah a'la darajatir rizki. Krana saiki arep wong duwe dhuwit kok ora sehat ya ora iso menikmati. Tapi yang paling penting bukan masalah duwe dhuwit apa ora duwe dhuwit. Kesehatan bagi orang yang bertakwa ini lebih baik daripada kekayaan. As-sihah limanittaqa khairun minal ghina. Wong ini sehat ngibadahi malih sempurna, malih sae. Nah, nek ra sehat engko potensi mbuh najis, potensi apa dan sebagainya. Ini sehat yang penting. Ternyata di atasnya rezeki bondo, di atasnya rezeki sing jenenge sehat, iku ana neh rezeki sing paling utama. Wa sholahul abna huwa afdhalur rizki. Duwe anak sing soleh. Lah kuncine gen soleh niki wau pondasi ilmune kudu enek. Lah piye carane anak iki duwe ilmu, cedhekno karo wong sing duwe ngilmu. Lah anak cilik wis diwarai goyang dombret, cendol dawet dan sebagainya. Dudoi sowakne ning kiai, pangestunipun Mbah Yai. Ora kok fotone dhisik. Sowan udruk foto, sepindah silaturahim kaping kalih foto. Foto ya ora apa-apa, engko-engko ya ora apa-apa. Ning pangestune niku penting, doa restu niku penting. Wa yulhimhu rusdahu. Dan Allah menunjukkan petunjuknya itu ya lewat itu kepahaman ilmu niku wau. Jadi petunjuk Gusti Allah bakal diwehne ning wong kuwi mang. Mila ngoten niku, jenengan kaya jenengan ngeten niku adoh-adoh enek sing kon Jombang kok ngendi kok semangat golek ilmu ngeten niki. Lah niki salah satu pertanda bahwasanya panjenengan niki memang mau dikehendaki menjadi orang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga dhewe kabeh apik. Amin Allahumma amin. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
al ulama utai pira-pira wong alim iku warasatul anbiya'i pira-pira pewarise para nabi. Jadi ulama niki memang pewarise para nabi. Pewaris dalam hal apa? Ilmunya Rasulullah, syariatnya Rasulullah, akhlaknya Rasulullah. Lah mila awake dhewe niki nek saiki pengen anake soleh ya kuncine nyedhek ulama niku wau. Wa maklumun lan iku kang maklum annahu ta sak temene kelakuan iku larut bata ora ana pangkat iku maujud fauqal anbiya'i ing dalem dhuwure pira-pira nabi wala fauqa syarafil warasati lan ora ing dalem dhuwure kamulyane ahli waris litil kal rutbati maring mengkono-mengkono pangkate ambiya. Tidak ada wis maklum wis paham kabeh bahwasanya sesungguhnya tidak ada pangkat di atasnya nabi. Nek ngomong nih makhluke Gusti Allah pangkat sak ndure nabi kan mboten enten. Wong nabi niku kekasih Gusti Allah. Dan tidak ada kemuliaan yang lebih mulia daripada mewarisi pangkatnya nabi. Kan ulama niki wau pewarise para nabi. Lah ora enek pangkat sing sak ndure nabi mboten enten. Lah maka dari itu mboten enten kemuliaan yang lebih istimewa melebihi orang yang mewarisi akhlaknya nabi. Mboten enten. Mila bejo-bejone wong sing dilalah nggadahi keluarga niku wau seneng ilmu, seneng ngaji, gelem mondok ning pesantren, mendalami ilmu. Lah mila nek panjenengan niku pengen keluargane panjenengan anak turune jenengan niku munggah derajate niku aja mek gur barno mikirne masalah sesuk ditinggali apa napa pripun mboten. Piye carane anak turune panjenengan iki mewarisi para nabi niku wau. Mulane nek wayah ning pondok, anake ning pondok ngono aja panggah mek disambangi baru disambati, le ibuke utange akeh, le piye. Nek iso anak niku gen fokus ning pesantren, ngaji yo. Ngomah ditakoni piye mboten napa-napa, le aman wis pokoke sampean ngaji, pokoke fokus Qur'ane ndang dikatamne, kitabe disanau sing tenanan. Dan karena ora enek kemuliaan sing luwih mulya melebihi seseorang yang bisa mewarisi nabi. Karena sak ndure kuwi kemuliaane dadi nabi, sak ndure Kanjeng Nabi mboten enten kemuliaan malih. Kanjeng Nabi niku kan makhluk sing paling mulya, nabi niku makhluk sing paling mulya, sing sempurna. Nah, wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yastaghfiru lil alim ma fis samawati wal ard. Ing dawuh yastaghfiru lil alim ma fis samawati wal ard. Yastaghfiru njalukake ngapura lil alimi maring wong alim apa ma makhluk fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yastaghfiru lil alim ma fis samawati wal ard. Makhluke Gusti Allah sing ning langit ning bumi niki terus setiap hari setiap waktu niki njaluk ning ngapura dhateng tiang-tiang ingkang alim. Jenengan niku nek dilalah kok ditakdir dadi wong alim utawa anak turune panjenengan niku ditakdir dadi wong alim niki istimewa. Makhluke Gusti Allah sing ana ning langit sing ana ning bumi kabeh macakne istighfar ning wong kuwi mang. Lah mila awake dhewe nek wong alim iki sungkem ngalap barokah iki ya sah-sah ae, njaluk donga, njaluk pangestu ya sah-sah ae. Wong alim iku lho sing ndongakne makhluk sing ana ning langit, ana sing bumi. Iki ndongakne kabeh. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Berarti kan dosane ora akeh kaya awake dhewe to. Lah sakniki wong sing mboten paham
ana ulama disungkemi jarene doktrin. Ana ulama disungkemi jarene feodalis. Padahal kita sungkem beliau-beliau itu selain ngalap barokah ilmune beliau, kita paham bahwasanya beliau niki sing dongakne niki tidak hanya santri-santri beliau, tapi makhluk langit, makhluk bumi. Pokok ciptaane Gusti Allah niki macakne istighfar, njaluk ning ngapura. Beliau niki wau. Lah wong sampe mulyane wong alim lho, kaya ngono kuwi, malaikate mulyakne, Gusti Allah yang ngunggahne derajate. Lah kok awake dhewe nek wong alim munduk-munduk, ngono iki kadang jamaah ST ya enek sing paham. Enek sing ra paham ya ngono ya, hooh ya. Nyapo ya, anakku kok munduk-munduk wong karo aku ora. Lah niki pemahaman sing salah. Awake dhewe iki wong awam nek ra paham aja barno ngono sik. Wong alim lho, Gusti Allah yang ngunggahne derajate. Mari ki malaikat makhluk ning bumi ning langit iki lho macakne istighfar. Paham nggih? Lah iki lho barno awake dhewe sing awor, sing cedhek wong alim, mari ku awake dhewe malah ledah-ledeh kan ya ora pantes. Ketok tolole, nggih napa mboten? Nah, mila nek enten tiyang alim niku monggo dimulyakne. Ulama-ulama, kiai-kiai sepuh yang mencetak pada generasi muda, di generasi yang akan datang memiliki akhlakul karimah niki dijogo tenan. Jogo jamaah Sabilul Tobah kudu jogo para ulama baik di dunia nyata maupun dunia maya. Jogo kabeh. Nah dhewe sampai ra jogo kecelik. Sok kecelik ning kono, masyaallah, piantun-piantun soleh, piantun alim diunggahne derajate karo Gusti Allah. Lah awake dhewe biyen kadung melok maneni, melok ngelokne. Wah, kualat. Naudzubillah min halik. Mulane wis ora usah melok. Saiki ana sosmed apa malah wani. Ngelokne, wani ngrasani piantun alim, mboten usah nderek-nderek. Jamaah Sabilul Tobah pun istiqomah mawon wae ngaji-ngaji ibadah, wae nyaur utang ndang disaur. Iki paling penting kuwi. Lah wa ayyu mansibin lan utawi endi-endine derajat iku yazidu ngungkuli apa mansib ala mansibiman ing ngatasé derajate wong. Ala mansibiman ing ngatasé derajate wong. Tastaghilu kang ketungkul sapa malaikatus samawati pira-pira malaikat ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi bil istighfari kelawan njalukake ngapura lahu maring man bahwa mongko utawi man iku mashhulun kang ketungkul sapa man binafsihi kelawan awak dhewe man wahum hale utawi malaikatus samawati wal ard iku mashhuluna kang padha ketungkul sapa malaikatus samawati wal ard bil istighfari kelawan njalukake ngapura lahu maring man. Lah teng mriki pun jelas bahwasane derajate piantun alim niku masyaallah luar biasa. Ning ngungkuli derajate wong-wong lintu-lintunipun niki istimewa. Derajat niku istimewa, bahkan sampai ndadekne malaikat-malaikat niku wau, makhluke Gusti Allah, malaikat niku wau sibuk ndongakne njalukne ngapura. Dateng tiang alim niku wau. Padahal piantun-piantun alim niku wau sampun sibuk kalih kegiatane piyambake. Tapi malaikat sibuk ndongakne wong alim niku wau. Maksudipun pripun to, Gus? Wong alim niku kan sibuk ngamalne apa sing dipelajari, sibuk mulang, sibuk nuntun santri-santrine dan sebagainya. Ya ora tau ndongakne malaikat iki mboten nate wong alim, nggih to? Apa enek ae dhewe ndongakne malaikat itu kan ora enek, nggih to? Tapi wong alim niki selalu diperhatikan para malaikat dan didoakan para malaikat. Kayak ngono kuwi lho istimewane. Mulane bahaya. Tiang alim iki dekengane pusat tenan. Pusat tenan. Lah piye lho malaikat iki bendina repot ndongakne malaikat. Lah wong alime istiqomah
istiqomah nek ngaji, istiqomah nek ngimami santri, istiqomah nek ngamalne ilmune. Aja sembrono tenan. Nakal ya nakal. Ning ingat nek pengen masa depane toto ora kualat, aja maneni wong alim. Nek ora cocok nyisih. Tapi golek guru sing iso nyedhekne awakmu ning Gusti. Tapi nek jenengan karo wong alim ngendi, ulama ngendi ora cocok. Uripmu manut logika utekmu dhewe. Kanca-kancamu iki belas ora enek sing nyedhekne tingkae utawa ucapane ning Gusti Allah, bahaya. Masa depanmu iso amsong. Mila Ibnu Athaillah Sakandari dawuhaken, la tashab man la yunhidka haluhu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. Aja kekancan karo wong sing tingkae lan ucapane ora gerakne awakmu ning Gusti Allah. Ya mesti mek linglang linglung ngoten niku jenengan. Iki lho bahayane wong alim iki ngene lho dekengane. Dadi malaikat repot ndongakne njaluk ning ngapura wong alim ya ora tau ndongakne malaikat. Wong acarane iki ya ngaji, acarane ya ngaji, acarane ngimami, acarane didik akhlake santri dan sebagainya. Wah iki matlaah, deres, murojaah dan sebagainya, semaan. Wah lah kuwi. Lah awake dhewe sing ilmune pas-pasan melok maidu bahaya. Nek jenengan takok gak bahaya to Gus? Bahaya pol. Bahaya. Mulane sing paling penake panggah hormat. Pun nonton piantun alim istiqomah pun mendel derekne sungkemi jalukne pangestu. Ada apa provokasi apa-apa mboten usah nderek. Niku senes ranaya awake dhewe. Ngoten nggih. Wong awake dhewe iki wong awam kancane kadang ngidul ya melok ngidul, kancane ngalor melok ngalor. Kok mari iki mau wacak gerakan. Waduh. Malah amsong. Jadi wong alim mashghulun binafsihi, sibuk karo kegiatane dhewe, wahum mashghuluna bil istighfari lahu. Tapi malaikat gupuh ben dina ndongakne wong alim kuwi mang. Muga-muga di ngapura Gusti Allah, muga-muga di ngapura Gusti Allah. Lah, paham to maksud kula. Dadi awake dhewe kadang bingung golek kesalahane wong alim. Ngene iki umpamane aku ngaji ngene kok dolok terus. Jajal salahe engko ning ndi ya Gus iki. Engko ngene. Oke, engko di viral nih. Wah iki nyumet rokok iki. Wah ya. Wah ya iki pas omong apa iki. Tek. Kok nggih hasud karo wong dan sebagainya. Tinggi adu-adu namimah dan sebagainya, kene sibuk ngaji. Wah bahaya. Malaikat tok Pak dekengane. Iso-iso Israil mudhuk jemput kowe. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal hikmata ing dawuh innal hikmata ila akhiri innal hikmata temen setuhune hikmah. Iku tazidu nambahi apa hikmah. Iku tazidu nambahi apa hikmah asyarifa ing wong kang mulya apane syarofan mulyane wa tarfa'u lan luhrake apa hikmah al mamluka ing wong kang den miliki hatta yudrika sehingga nemu sapa mamluk madarikal muluki ing pira-pira nggon nemune pira-pira ratu. Jadi hikmah ilmu niki saged nambahi kemulyaane wong sing wis mulya. Jenengane wis mulya tapi kok duwe ilmu tambah mulya. Dan ilmu menika saged mengangkat derajatnya seorang hamba sampai menduduki atau menemui kedudukannya seorang raja. Dan itu terbukti dalam hal apapun. Wong imamane ora dadi sapa-sapa, ya uduk sapa-sapa.
Tapi wong kuwi mang belajar ngilmu sampai manfaat terus, sinau ngilmu terus, mamane uduk sapa-sapa ya ora enek sing ngerti nek kuwi sapa, baru kae duwe ngilmu akhire wong kuwi malih mulya. Dan pada saat ini, fenomena saat ini kita semua bisa tahu. Arep kok cakne ning ilmu donya, ilmu akhirat, pokok wong duwe ilmu iki mesti kajen. Wong tenanan belajar ilmu kedokteran, akhirnya yo mulya jadi dokter. Wong belajar kaya Pak Ari ngeten iki, Akpol, akhirnya yo mulya. Iso ngunggahne derajate keluargane dan sebagainya, mulya. Wong duwe ilmu napa iso mulya. Jadi ilmu itu tarfa'ul mamluk hatta yudrika madarikal muluk. Jadi dapat mengangkat derajatnya seorang hamba sampai menduduki kedudukannya seorang raja. Niki baru kae ngilmu ngoten niku. Mulakno ngaos teng mriki niku jenengan niku aja barno mek gurdot nyeng. Sing paling penting niku istiqomah. Engko nek istiqomah akhirnya ngerti pelajaran maneh, ilmu neh, titik ngoten. Terus aja dadi wong iki gampang ceklek. Sakniki usum wong niku ngetes kiai. Ki njajal aku ngaji rono, ampuh tenan ora? Yo piye kowe iki kok malah kok tes? Butuhmu ki ngaji apa piye nek ra ngono ngene. Njajal aku ngaji rono, engko nek utangku lunas berarti ampuh. Lah kok kiai kok kira iki majelis ATM apa piye? Mboten ngoten niku. Ning nek jenengan kok ilmumu tambah, kemudian dari apa yang kamu ketahui itu tadi kamu amalkan, artinya ilmumu ini amaliyah, amalmu ilmiah. Apa sing kok lakoni malah enek ilmune. Lah niki. Dadi jenengan nglakoni apa-apa malah nggih ilmu. Lah niki secara tidak langsung jenengan mengke bakal diunggahne derajate. Tapi nek ket awal mangkat golek ngilmu tujuanmu aku engko gen ngene, aku engko gen ngene, aku majelisan, aku jamaah iki gen sugih gen ngene, malah ora kasil. Jenengan tapi arep melok kultum ning masjid, kultum ning musala ning ndi wis diniati golek ngilmu titik. Wah entuk ilmune wudu ning omah dibenahi neh, wah ternyata wuduku jek kleru. Wah entuk ilmune salat sing bener, wah entuk ilmune dagang sing bener, entuk ilmune napa. Jenengan nglakoni titik. Mboten usah mikir. Engko barno iki piye-piye mboten usah mikir. Secara tidak langsung jenengan bakal diunggahne derajate. Contone ra usah angel-angel, ya kaya santri-santri ngono ki lho. Biyen ya ora mikir, wah nyekel kitab kuning ngono ora mikir. Enek sing iso dadi tiba-tiba dadi polisi, dadi TNI, dadi wakil presiden, dadi presiden kaya Gus Dur. Enek sing dadi napa ya gak ngerti. Penting dilakoni sik. Penting semangat sik, golek ilmu sik. Lah jenengan ngaos teng mriki ya ngono kuwi. Nek tujuanmu liya-liya ya lara kabeh. Tujuane engko gen diceluk, ora diceluk nesu. Tujuane gen cethuk Gus Ikdam, kadung uber Gus Ikdam mlayu, ku nesu. Lah tujuane iki napa? Tapi nek tujuanmu golek ilmu secara tidak langsung derajatmu munggah dhewe, ngoten lho. Munggah dhewe. Dan kula niku ya ngalami ngoten niku ngalami. Titik oleh ngilmu napa tak lakoni. Engko oleh ngilmu neh titik tak lakoni neh titik. Padahal ya ora akeh sing tak lakoni. Ngoten niku kula ya ora tau ngipi, ora tau nyapa. 2000 pira kae. Setiap tanggal 1 Agustus kula niku moro-moro entuk undangan ning istana. Ya cilik. Cilik dhewe ya kowah-kowah ngono. Wekdal presidennya Pak Jokowi niku akhirnya sing undangan pertama 2000 pinten niku mboten saged. Salim karo Pak Jokowi mboten saged. Oh saged tapi mboten ngobrol. Lah terus sing sakderenge Pak Jokowi napa mantun nika jabatane akhirnya saged panggih. Ya cilik dhewe ya mek gur ngaji ngeten niki. Ora krana lobi, ora krana apa nggih mboten ngertos. Pokoke ngaji tok. Dinyangi nata ati titik dilakoni ya kuwi yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat
ora nyangka. Kaya Margono kuwi apa nyangka saiki padahal ngaji nek ditakoni ya ora ngerti. Sing dilakoni karo sing diolehne paling ya mek gur 10%. Gitu. Paling saiki ya perkembangannya Margono salate malah full. Nek posone Ramadan paling ya ora patek. Nggih duka. Tapi dunggane derajate. Ning dindi kadang jak foto wong. Dingi tak survei usahane kuwi es ya mlaku, omsete ya lumayan. Terus usahane napa sarung ya mlaku. Dingi dodol tanggalan wis 700 tanggalan. Wah, luar biasa. Moro-moro mobil anyar paling ra ngaji. Cowethoke ditilang cengele ngono ae. Lah ngoten niku. Waqat nabahalan teman-teman ngelingake sapa nabi bihadza kelawan iki hadis ala samrotihi ing ngatasé buahing ilmu fit dunya ing dalem dunya. Lah hadisipun dawuhipun Rasulullah niki ngelingne awake dhewe kabeh buahing ilmu niku luar biasa. Wa maklumun lan iku kang kinaweruan iku annal akhirata utawi temen setuhne akhir ngeten. Wa maklumun lan iku kang kinaweruan annal akhirata utawi temen setuhne akhirat iku khairun luwih bagus wa abqalan luwih tetep. Lah pemane nek ngomong ning akhirat wong akhirat niku luwih langgeng, luwih suwi ya barokah ilmu niku mesti kathah sanget. Man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi wa man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Jenengan niku nek pengen digangan sedaya iki kan di usaha to. Mbuh petani, mbuh pedagang, mbuh pejabat, mbuh tukang las, mbuh sembarang kali sing jelas niku jenengan di usaha. Lah niki barokah ilmu kula waosne. Dadi wonten beberapa ulama, niki mboten beberapa, wonten ulama ahli hikmah. Wonten ulama ingkang paham ahli agama. Paham agama banget. Qala al-faqihu rahimahullahu taala. Wonten ulama ingkang sangat paham dengan agama, dengan syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Wonten piyantun ingkang alim niku ndawuhaken. Man arada ayyakuna kasbuhu thayyiban fa alaihi ayyahfadhu khamsata asya. Kula kalian panjenengan sedaya niku nek pengin duwe usaha cara kula dodol sarung ngeten iki. Dodol klambi, dodol apa ae ngoten niku. Nek kula niki pengin usahane barokah, nyen pengin mboten usahane barokah. Niki jenengan upayane njaga 5 perkara. Krana enek wong niku asile akeh, usahane gedhe, tapi biasane nyerimpeti uripe. Enek masalahe enek sing nyapo, dicentelne ya ora kenek. Nate ngalami ngoten niku jenengan. Contoh ora usah angel-angel. Ya bocah ngeslot. Kuwi nek sing contoh sing rada jahat lho. Sing ngeslot, sing togel, ini kan oleh kadang akeh to. Selama aku takok sing tukang maksiat ngono kuwi, ya gak nyentel duwite. Wis entek mbuh nggih apa ngono entek. Gak enek ceritane wong judi barno kuwi malih duwite tambah harus barokah cukup ngoten mboten enten ceritane. Lah niku contoh sing rada jahat. Tapi nek contoh sing rada jenengan kadang ora krasa, ya bisnise jenengan iki kadang enek to uang rezekine godi moro-moro kok ra kenek nggih iki, ra kenek nggih iki, nggih nata iki. Wah, iki kok mangga masalah enek, masalah kaya ra entek-entek. Lah, niki kalih ulama ingkang paham syariatipun Allah Subhanahu wa taala jenengan dikei resep fa alaihi ayyahfadhu khamsata asya. Sing pertama adalah awwaluha alla yu'akhiru syai'an min faraidillahi taala li ajli kasbi. Wa la yudkhilan naqsa fiha. Gimana dalam pekerjaan kita tidak mengurangi fardu-fardunya Allah. Sesuatu yang telah diwajibkan oleh Allah, bahkan ojo sampai ngurangi fardu-fardune Gusti.
Lah biasane uang kuwi nek ra duwe kuwi malah sregep. Duhanan, tahajudan, mujahadah, yasinan, waqian. Barang wis duwe khilaf. Salat ngono dilumpukne ning isak kabeh. Dadi ora jamak takhir, jamak qodok. Kabeh qodok alillahi taala kecuali ngisake. Enek sing luwih nemen kadang ra kuat derajat wayah ra duwe apa-apa, iki malah sregep barang wis duwe apa-apa, malah ra patek madhep kiblat. Wonge ya teko lho kuwi. Kudunge apa ngene ya paham mau. Ketoke kudunge ijo. Lah. Karo sing kopiahe miring ketoke. Lah. Wonge meneng karo kur-kur manuk iki lho. Lah. Wis kuwi. Kunci keberkahan usaha sing pertama niku aja sampai ninggalne fardune Gusti Allah. Niku kunci keberkahan. Lah nek wis usahamu barokah ziyadatul khair. Kebaikannya akan bertambah. Barang sing cilik iso dadi gedhi, barang sing titik iso dadi akeh. Sing rung lumpuk malih lumpuk. Ora kaya awake dhewe. Biyen wae rokoke biasa kretek ngono. Wah malah sregep ngopeni wedhus jamaah. Barang wis duwe mobil, wedhuse kena tuku mobil rokoke filter ngono. Wah. Enek adan ngono macak kepanasan kupinge. Sopo kae suarane elek ngono. Tuwek mambu-mambu lemah bangga adan ya. Kuwi. Ya mlakno sugihmu rasuwi akhirnya melarat meneh. Dan itu sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Munafikun, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Hei wong-wong sing beriman, ojo sampai bondomu karo anak-anakmu kuwi nglalekne sampean eling ning Gusti. Bondomu karo anak-anakmu iki lho, iki ora oleh. Jenengan didhawuhi karo Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wong-wong sing beriman, janganlah harta dan anak-anak kalian melalaikan kalian dari mengingat Allah. Dhaweke dhewe iki kadang nek enek bondone iki malah lali karo Gusti. Mulakno ngaji ngibadah iki ora enek urusane karo wong sugih apa melarat, mboten enten urusane. Niki urusane piye carane jenengan keadaan apapun tetap mengingat Allah. Dan ternyata itu kunci keberkahan akan usaha-usaha kita. Nyambut gayemu apa wae nek jenengan olah ninggal nek kewajiban-kewajibane Gusti Allah, insyaallah bakal barokah. Barang kuwi nek barokah senajan titik cukup ning ati akeh tapi nek ra barokah nyereti. Turu ngono ra enak sirah kebleken gudang. Mikir. Kadang turu ra enak sirah miring ngiri kebleken BRI. Nganan Mandiri. Melek ngarep mekar. Ibu cah teko ya. Biasanya lingkungan yang sanding akuarium itu. Lah. Ibnul Qayyim dawakan man talabal barokah fi rizki fal yuaddi huquqa rabbih qabla a'malihi. Sapa sing pengen keberkahan rezekine, hendaknya dia menunaikan hak Allah sebelum pekerjaannya. Barang siapa yang menginginkan keberkahan rizkinya, hendaknya dia menunaikan hak Allah sebelum pekerjaannya. Layak awake dhewe iki ra patek barokah ya. Wong biasane wayahe salat ngono dilalah enek wong tuku ngono tumbas. Salate apa ngedoli ya engko selak mulih. Akhire ya wis, ya ora. Awake dhewe wis ngono kuwi, wong tangi turu jebret ya ora subuhan kok, goleki HP. Delok TikTok. Wis kadang aku dipanjer sampai subuh diputer ning YouTube kan ngomong dhewe kono turu. Aku ya krasa ngono kuwi.
Kadang mak-mak kan ngono kuwi to. Aku kan ngomong ning YouTube ngono. Wonge turu. Ora ngono kon baturi masak. Pokok ora kon baturi adus kuwi lho. Bahaya. Lah Ibnu Qayyim dawakan ngoten niku man talabal barokah fi rizqi falyuaddi huquqa rabbi qabla a'malihi. Man talabal barokah fi rizqi falyuaddi huquqa rabbih qabla a'malihi. Siapa yang menginginkan keberkahan rezekinya, hendaknya dia menunaikan hak Allah sebelum pekerjaannya. Hakmu karo Gusti Allah kuwi apa lakonono sik mari kuwi lagek kerja. Niki sing ngomong kudu Iqdam Ibnul Qayyim. Arep kerja nyupir. Hakmu karo Gusti Allah apa? Salat sik. Apa neh? Dhisikno sik. Hakmu apa? Hakmu sedekah dhisikno sik. Mari kuwi lagek tandang. Wis to jajalan. Moro-moro rene ngono. Beh Gus, niki dhuwit turah-turah bingung nek gua. Niki turah-turah jenengan bangun apa Gus? Napa niki sing dibrukne napa malih niki? Kula gantine anyar ngono. Beh. Dhuwit kentalan. Kelase ora nggo tas cilik-cilik ngene iki ora. Dolan ning ndi nggo dhuwit diadahi petet. Kampli kae. Terus dawet tuku sak rombonge. Nggih slulup sak desa. Kuwi nek Margono kuwi. Margono kan cita-citane biyen ngono cilikane, pengen nenek dhuwit sak koper ceblok. Dilalah dinteni sampai tuwek ora tau enek. Cita-citane wong kepinteren kan ngono kuwi. Aku SD tau ngono kuwi biyen. Muga-muga enek dhuwit sak koper ceblok. Tak enteni sampai duwe anak tibakno ya ora mungkin enek wong mendhu ngono kuwi ya. Lah kunci keberkahan sing nomor loro napa? Layu dia ahadan min khalqillahi ta'ala li ajlil kasbi. Dalam pekerjaanmu jangan sampai menyakiti satu pun dari makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Layak awake dhewe iki ra patek barokah. Lha wong kadang awake dhewe iki nyambut gawe mateni rezekine kan. Paham? Cocok? Nek kowe pengen usahamu barokah, bekerjalah serajin-rajinnya, brandinglah usahamu sebaik mungkin, tapi jangan meredupkan cahaya orang lain, karena itu akan menggagalkan keberkahan dalam pekerjaanmu. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh ulamanya Allah Subhanahu wa taala, la yu'diya ahadan min khalqillahi ta'ala li ajli kasbi. Jangan sampai menyakiti satu pun dari makhluknya Allah karena pekerjaan panjenengan. Gawe dhewe ora padha-padha dodol tempene ngono, padha-padha dodol daging apa pitike ngono. Aja rono, kono pitike ra enak, aja rono, kono sotone ra enak, aja ngono, kono nganu dandange dikeki kathoke bojone. Lah. Ki apa lho ngono kuwi? Wis kerja. Pengenmu piye kerja semangat to. Ora usah bar ngelek-ngelek wong liya ora usah. Kowe dodol apa? Dodol kambi, dodol apa? Ya wis umbelno sak sirmu. Tapi jangan menyakiti orang lain. Lah meredupkan cahaya orang lain itu termasuk menyakiti orang lain. Kuwi menggagalkan keberkahan. Kowe buka warung ngono ya. Nek kok sambi karo ngelek-ngelek warunge tanggamu, kesuwen, sugihmu kesuwen. Cuek ae. Syukur-syukur kaya wong biyen-biyen ngono delaken. Beh niki telas kok mriko mawon. Beh niki iwake telas kok, nempil iwakmu apa oleh. Lah, saiki ora. Beh bojoku ra enek kok nempil bojomu apa oleh. Lah kuwi lho. Ki wae beh. Mangan kambil iki lho. Ngono kuwi lho. Piye? Dadi nek pengen barokah sing nomor loro, aja sampai nyakiti makhluke Gusti Allah. Wailul lil mutaffifin alladzina idza qtalu 'alan nasi yastaufun. Cilaka bagi orang-orang yang curang, yang mengambil hak orang lain namun mengurangi ketika memberi. Cilaka Pak. Wong sing model-model ngono iki cilaka.
Dan dalam ilmu fikih juga disampaikan la yajuzul iktisabu bima fihi dororun au adza linnas. Tidak boleh mencari penghasilan dengan cara yang mengandung bahaya atau menyakiti manusia. Wes, pengen barokah no mboten? Iki jek nomor loro kuwi. Aja nglarani wong, ngoten lho nggih. Ya belajar. Kula dhewe ya belajar. Mulakno Gus Idam nek dodol sarung ngono delok to. Tak lem-lem dhewe. Tapi kan aku ora tahu mateni rezekine danu badol ngono ora. Cuma lek ku ngelem rada siji nek sarungku ngono aku. Nggih sarung Gus Idam series. Sing pengen penteng ndang meteng, sing gering ndang waras. Aku ya ngono. Karena nek suwuke padahal ya ora kober nyuwuk siji-siji. Polambiku kompresor. Ya. Paham? Tapi enggak oleh. Cara aku bar ngene, aja tuku nek badol, tinggi pisan keroken. Tahu nek kejadian langsung wawuren. Lah kuwi olehku karo Kak Yoga akeh, tapi iso-iso ora baru krana nglarani atine badol. Ngono kuwi. Aja tuku es me Margono. Watuk. Ke banyune banyu segara. Heeh. Ke banyu haram. Nyolong nek tanggane ngene. Lah kuwi ora apik ngoten niku. Paham nggih? Niki ringan tapi penting. Sing nomor 3 ayyak sidabi kasbihi istighfafan li nafsihi wali iyalihi wala yaksida bihi aljam awal kasra. Jenengan nek pengen nyambut gawe ini barokah, tujuane nyambut gawe aja diniati numpuk bondo, aja diniati akeh-akehan bondo. Niatkanlah untuk menyelamatkan dirimu dan keluargamu dari sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Contohnya jaluk-jaluk, tomak dan mencuri. Niatono aku ki nyambut gawe nyelametne awakku karo keluargaku. Wis ora niatake akan bondo. Awake dhewe kuwi kadang angel sugih krana nyapa? Niate sugih-sugihan karo kancane, tanggane, dulure, ya ora. Akhire ya lara kabeh, kesuwen. Mulakno rata-rata biasane wong iki nek ning omah ra sukses, barang lunga sukses. Krana nyapa? Wis atine iki resik murni mek nyambut gawe. Lho enek to wong ning omah ra sukses, mari kuwi lunga ning Kalimantan. Apa ning Brunei apa ning ndi? Ning kono wis ra cethuk tanggane, ra cethuk dulure. Fokus pokoke nyambut gawe, ya nyentel tenan. Ae beda harus ning omah. Tanggane Sekupi kono ngungkuli Vario. Tanggane Vario neh ngungkuli neh Nmax. Avanza ngungkuli neh Ribbon, Pajero. Wah, tanggane to ngungkuli neh Alphard. Gang rong dina ngono BRI mara. Njabel omah. Samsung. Ya ora. Karena niate iki wis enggak beres. Tapi nek niatmu nyelametne awakmu gen ora njaluk-njaluk, gen ora tomak, mari kuwi jenengan iki wau gen ora nyolong. Insyaallah. Tanpa kamu sadari tiba-tiba kamu berkembang besar. Moro-moro rezekine lancar. Lah niku sejalan kalian dawuhipun Allah, dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may yasta'fif yu'iffahullah. Sapa wonge sing jaga diri dari meminta-minta, maka Allah akan menjaganya. Wa may yastaghni yughnihillah. Sapa wonge sing berusaha mencukupi dirinya, maka Allah akan mencukupinya. Nek jenengan iki duwe ikhtiar njaga awake panjenengan, jenengan dijaga karo Gusti Allah. Jenengan duwe ikhtiar pengen nyukupi awakmu, jenengan dicukupi Gusti Allah. Lah niki penguate ngoten niku. Nomor 4 kuncine gen barokah adalah alla yujida nafsahu fil kasbi jidan. Nek kerja kuwi aja terlalu menforsir awake panjenengan nemen. Kudu enek wayahe leren, wayahe ibadah. Inna li rabbika 'alaika haqqon wali nafsika 'alaika haqqon wali ahlika 'alaika haqqon. Ada momentum kamu kembali kepada Allah, bersujud kepada Tuhanmu. Ada momentum kamu beristirahat, memberi nutrisi tubuhmu. Ada momentum kamu guyon, awor, family time.
Bener anu. Bener. Pisan iki aku bener. Family time ya apa? Waktu untuk keluarga. Lah iki aku sing angel iki. Iki aku yo ora iso ngalami iki. Lah kerja sing bener ngono kuwi. Family time. Nyapolah mangan-mangan ning ndi, tuku soto, tuku apa, guyon-guyon. Wis ngono kuwi, ora kok benjeduk bojone panggah. Lah iya lho, Mah, utang sing ning kono ki piye? Kapan ketoke kebayar? Lah lemahe mbokmu ra kok dol. Geger ae. Lah kowe lho, kowe panggah ngono. Lah iki piye? Ambrukno kuwi saudara. Sing ngono kuwi saudara. Wis. Nomor 5 wis langsung nomor 5 selak kesel ngantuk mbok. Nomor 5 alla yara rizqahu minal kasbi wa yara arrizqa minallahi ta'ala wal kasba sababan. Terus nek wis berhasil, wis oleh hasil saka nyambut gaemu kuwi mang, aja rumangsa krana kehebatanmu. Kuwi kabeh minallah wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Semua yang ada, yang kamu miliki di sekitarmu, ini datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rata-rata uang kuwi rawet suksese krana nyapa? Setelah anugerah Allah turun, merasa semua itu karena kehebatan dirinya, mulai keaku-akunan. Leres napa mboten? Enek sing ngalami? Pancen aku kok. Wong rong sugih lho wis aku kok. Lah wis ngono kuwi, akhire ya kuwi amsong. Pun wallahu a'lam bishawab. Niki sedaya niki iso dijelasne ngeten niki barokah ilmu. Mila panjenengan sedaya sing semangat. Nek jenengan bareng wis frustasi, ya Allah, pripun to Gus, kula niki pun ketul. Kula niki pun angel dipinterne. Niki kula kudu pripun Gus? Anakmu cedhekno karo wong sing duwe ilmu. Nek jenengan seneng karo wong duwe ilmu, insyaallah anak cucu panjenengan bakale enek sing ahli ilmu. Lah niku kunci ngunggahne derajate keluarga. Pun gak usah wengi-wengi. Niki sakderenge kula nimbali niki jamaah enek sing paling adoh ngendi? Jepara, Lamongan, Boyolali, Ansor Banser Gunung Kidul, Ansor Banser Gunung Kidul, Boyolali. Ya wis, sing tak celuk iki Lukito Puspa Nugroho. Arep mualaf di Mas Lukito. Sini Mister Lukito. Biar disaksikan Pak Ari. Lewat depan sini. Ini seret. Lah lingkuh ning kene. Secepakne iki. Sumatera pundi, Pak? Ngapunten. Ndi mike? 34. Badol. Namanya siapa, Mas? Lukito Puspa Nugroho. Dari Surabaya. Dari Surabaya. Sudah menikah? Sudah, tapi sekarang udah bisa duda. Punya anak? Punya anak 2. Punya anak? 2. 2. Ikut siapa? Satu ikut mantan istri, satu ikut ibu di Oh, Surabaya. Didum. Iya. Sitok-sitok. Agama? Kristen. Mike terus aja diduk nih. Agama nopo? Kristen. Agama Kristen. Oh, terus pinginnya pripun? Pengen belajar ke agama Islam. Pengen masuk Islam. Iya. Awal mulanya gimana kok pengen masuk Islam? Ada ceritanya nggak itu? Historinya gimana? Ya selama beberapa tahun ini kan nggak pernah ke gereja, nggak pernah ibadah. Terus Tinggal di Blitar sini ketemu Bapak Juragan Bakso. Di situ saya didukung untuk bapaknya Muslim. Terus didukung untuk masuk Ya maksudnya Islam. ya untuk saya lebih mendekatkan diri kepada Allah gitu Pak.
Gus. Terus kok memilih Ya, syahadat tenang. di sini? Ya, Kok memilih syahadat di sini? enggak tahu. Terus pokoknya Iya. kleke ning kene. Iya, Blitare pundi lho Mas? Kademangan. Oh, sekarang sudah mukim terus di Kademangan Iya, sama anaknya itu. enggak sendiri Pak, Gus. Sendiri. Nggih pun. Wis langsung syahadat lo bimbing cekel tangan kiri mike. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Asyhadu an an la ilaha la ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Saya bersaksi Saya bersaksi bahwa bahwa tiada Tuhan tiada Tuhan selain Allah, selain Allah, dan saya bersaksi dan saya bersaksi bahwa bahwa Nabi Muhammad Nabi Muhammad utusan Allah. utusan Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa jiwatim sultanik. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alna minar rasyidin. Ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Yang belajar didik-didik agama nggih. Nggih, nggih Gus. Belajar didik-didik sing beneh, sing cetha, ngoten nggih. Nggih. Nggih, kula ngapunten ingkang kathah lepate. Sami-sami Gus. Nggih. Ini sangoni. Nggih, sesuk ndang diurus Mas niki KTP-ne. Nggih, siap Gus. Aja mlebu metu terus entuk tak hadiahi jeneng. Sembarang kok dilebokne KTP apa ora? Nggih. Jenenge wis kok Wi Ja'far wi. Sinten Pak Ari? Ahmad Maulana. Ahmad Maulana. Celuk Ahmad ya kena, celuk Maulana ya kena. Nah, niki ada sedekah dari Pak Alimin Malang buat hadiah. Nggih. Terima Terus kasih Gus. jaket Gus Ikdam series terbaik se-Indonesia. Iki. Wah, iki limited edition loh iki. Kulit kidang. Asli. Terus iki sarung. Nggih Gus. Tapi hati-hati loh, nggih sarung iki untuk bojone loh. Amin. Heeh. Kamu sudah pisah berapa tahun? 3 tahun. Wah, wayahe kuwi. Wis wayahe. Kalender. Hati-hati. Omah nek fotone wong ganteng insyaallah rezekine lancar. Amin. Dapat kalender. Nggih. Apa nih? Wah, nasi dari Lora. Lora iki. Nasi apa namanya? Amboina. Nasi Amboina dari Bangkalan. Es nggono ndi? Nyapa wong mualaf iso dikei es barang iki lho. Margono iki piye to? Konsepe. Aku ora mudeng to karo Margono. Ini no. Dapat es gotri dari Margono. Ini isinya gotri. Wah cedol. Sopo wonge ngombe es Margono nguyuhe lancar. Dingin nesu Margono. Kadang ora digekne es, goleki, digekne gak diombe. Jen guse iki aneh kok jarene. Lah piye mosok kene kon ngombe cedol. Ya apa to no iki jane. Nggih pun niku nggih Nggih, Gus. dapat hadiah. Ini tadi juga ada hadiah. Kerudung buat calon bojo dari Wah nggih, istri Mas Irul. Napa? Jenenge apa mereknya? Novi. Ya, iki kudung Mas Irul.
Mas Irul ngarep pondok, putrane Pak Pri. Niki. Ini dari Pak Ari Wibowo. Nah, buat putra jenengan itu, buat anak jenengan dari Pak Ari. Gus. Nggih. Alhamdulillah. Kula ngapunten nek kathah lepate Mas. Ya sami-sami Gus. Jenengan pertama kali ngaji di sini. 2 kali. Dulu di Rejo Tangan mau mualaf cuman berkas-berkasnya nggak ada KTP. Oh, waktu masih Kristen sudah pernah ikut ngaji. Iya di Rejo Tangan. Rejo Tangan Tulungagung. Iya. Berarti kedua kali ini. Iya kedua kali. Kalau mengikuti saya Di TikTok. Oh, sering. Iya. Diining Banyuwangi yo ngono, enek wong Hindu mengikuti aku wis enek 2 tahun apa setahun ngono lho jarene. Novel wi ya. Heeh. Novel wi. Alhamdulillah. Nggih. Nggih pun ngoten mawon ngapunten ingkang kathah. Niki wangsul Blitar, Mas. Wangsul Blitar. Belajar mengke nyedek kalih bolo-bolo ansor napa pripun sing teng masjid. Nggih. Belajar napa wudu, salat sing mendasar mawon. Nggih. Terus ora usah ngomong nek sing angel-angel karo cah-cah kemesok ngono kae. Mumet engko malah balik neh repot. Niku tang diurus nang Dispenduk nggih. Nggih. Ahmad Maulana. Nek cethuk kula ya, kula Ahmad Gus. Kula Maulana Gus. Wis ngene, oke? Oke Gus, siap. Anaknya namanya siapa? Ivan sama Gebi. Lah Ivan ini agamanya apa? Kalau anak saya yang laki ikut ibu masih Kristen. Yang ikut jenengan? Ya itu yang Ivan, yang Gebi udah mau. Yang ikut jenengan namanya Ivan. Iya. Ivan agamanya apa? Kristen. Wih apa sesuai genre ini? Dislami pisan Mas? Ivan. Yang Gebi udah Islam. Gus. Sing melok ibuke. Yang ikut mamanya, iya. Lah sing Ivan iki wis gedhe to, umur piro? Masih umur 5 tahun. Genre ini pisane. Sesuk disaadat nih pisan. Digawe penak ngono lho cepet-cepetan. Nggih, Gus, kapan-kapan Gus. Kita Walaupun beres sak siap. keluarga engko gek mikir liyane gek ndang golek bojo ngono lho. Satset-satset. Nggih. Lah kula pun siap kula jak mriki Gus. Enggak apa-apa. Gen ndang ngurusi liyane. Buat ngono. Malaikat penak nek nata wi engko. Nggih. Nggih, siap Gus. Nggih, pun ngoten mawon. Ngapunten nggih. Pun nggih ngapunten. Matur suwun Mas. KTP ini keri ora Mang? Mboten. Nggih, pun liwat ngarep mriki mboten ana apa. Wong niki nggih dalan kok. Benjing kula aspal. Waping. Ya Allah, ya sing ngene iki santai ngaji, kala-kala ya nek tambah dulur ngono kuwi. Dek wingi ning Banyuwangi malah kalih. Nek pecalang akeh. Wis ngaji, ya Hindu, ya melok ngaji, malah nek ngapling ke jam pinten 5. Wong Hindu ngapling nggen ke jam 5. Sing novel kuwi malah biasa mengikuti aku ning sosmed ngono jerene. Sing Islam kowah-kowah. Bu, jenengan daleme pundi? Jepara. Saiki njajal Ji Jepara sik iki lho. Jepara iki lho. Red. Kedap Ari. Kedap Mali Mantun niki. Wis. Wah, kalendernya dari Lora Abdullah Zubair. Waduh, makasih Lora, sudah dibeli. Loh, beli kalender kita itu buka no sitok ya. Selain nenek fotone wong bagus, kuwi termasuk jariah nggih pembangunan sing kuwi kan nenek tingkat madrasah ini lho. Kok nggih ngaji-ngaji. Weh, lha iki tenan, Pak. Kok pasang ning omahmu setan ora doyan. Demit ora ndulit. Wah, omahnya adem tenan. Tapi ora apa-apa nek rasir, ora meksa. Piro 20.000. Regane 20.000. Kalau di TikTok kena pajak. Nek ning TikTok kena pajak. Harus dinaikkan. Iki cah-cah iki bakul kabeh wong iki makelar kabeh. Hadroh nyapa? Hadroh arep gawe kalender dhewe. Apa payu? Urung nutut kemampuan mijik semene. Bocil-bocil ora usah atraksi. Kotak iki ngene malah.
Aduh, jawane kompetitor Pak Ari. Nggih ngoten niku. Nggih kompetitor. Heeh. Renek fotone. Wah, Hadra iki ra mlebu to fotone. Wah, blas. Mulakno raup. Wah, ya wis esuk tak omongane. Aku yo ora ngerti, ndiki tak cek, oh tak kira wis enek. Urung enek to? Ya sesuk tak lebokne dhewe ning mburi dhewe ngono. Di stempel anyar kan ya kenek to. Dadi engko nemplek tembok. Nggih. Ora aku. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nama saya Solihah Gus. Bu Solihah. Sering dipanggil Ica. Soleka blejok teko Icai piye to iki? Nama jalanan Gus karena kebetulan profesi saya seorang driver. Driver Driver pariwisata Gus. nyupir bis. Elep Gus. Paling adoh Travel. teng pundi? Kalau ini terakhir dugi Blitar tapi dugi makame Pak Karno acara lamaran. Nyupir dhewe. Nggih, Sime jenengan apa? B1 Gus. Oh. Luar biasa, Wonder Woman. Nggih, kula mriki kalih laris sepeda motoran Gus. Oh, niku, teng griya gadah anak- elep. Mboten, sewa Gus. Sewa tapi njan nyupiri. Nggih. Sime Kebetulan B1. Nggih, profesi saya driver gitu. Pun pinten tahun dadi driver niku? Nek nyupire nembe sedasa tahunan Gus. Luar biasa. Wah iki iso nyaingi kentung iki. Elep kalah ses. Di remap no gen banter. Anu Bu Solehah Nggih. pertama kali ke sini. Pertama, tapi kula nderek pengajian niku Idam niku pun ketiga ini Gus. Di Dulu di Bumi Harjo Jepara sama di Bandung Harjo Jepara gini Pak Wid. oh Pak Wid nganu Mas Wid, Mas Wiwit Bupati. Nggih, leres Gus. Oh. Jenengan napa niku jenenge? Kok pengen mriki napa niku? Penasaran. Mboten memang sengaja kula kan nganter lari teng Pare Gus badhe. Niki, Nggih, putrine badhe- jenengan. Nggih, badhe napa? Kursus. Kursus les Inggris mangke kula wangsule piyambakan beto sepeda motor Gus. Lah nyapa bahasa Inggris kok tidak rono kene ahli aku. Weh. Kene jagungan karo Donald Trump biasa. Nggih, wo berarti bablas. Wis mampir ngaji pisan ngoten. Nggih, kula sonten minggu sonten dugi mriki Gus. Masya Allah. Niki wau ngapling teng mriki jam pira? Jam setengah enaman Gus, Batus. Teng mriki. pun Batas subuh teng mriki terus Nggih. ditinggal leren ning ndi? Teng penginapan ngajeng mriku Gus. Oh. Teng penginapan ngajeng. Wah ini loh akhirnya nginep ning ngarep ngapling sik setengah 6. Nggih. Masya Allah. Nggih mugi-mugi mengke ilmune manfaat barokah. Nek Amin. kursus bahasa Inggris lancar. Amin. Nggih mugi-mugi lancar. Nggih. Anu lah garwane jenengan nggih driver. Mboten Gus. Napa? Niku teng Malaysia Gus. Oh, nggih. Ngantos-ngantos. Nggih. Kalih larene sing nomor kalih teng pesantren Gus, alhamdulillah. Pundi? Teng Bang Jepara. Fri Jepara nggih. Oh, sae pun mugi-mugi hasil. Nggih, niki nggih lulusan pesantren tuh Tengile. Alhamdulillah. Jos Nggih, wis niku alhamdulillah. mengke insyaallah derajate munggah insyaallah. Amin, amin. Nggih. Nggih kagem Gus Idan mugi sehat selalu. Amin. Sekeluarga mugi Amin. dilancarkan segala urusane. Amin. Niki angsa jaket dari Pak Suwari, Abah Suwari Gresik, tanggalan 2 dari Lora Abdul Zubair, kudunge dari Mas Irul 5. Nggih matur sembah nuwun Gus. Terus sarung Gus Idam series. Nggih matur suwun. Wah nganu mangga kayak mangga. Kayak nasi. Nggih matur suwun, mugi berkah barokah sedanten. Amin. Dilancaraken rezekine ugi segala urusane. Amin. Bunga Chandra Rias Rembang iki dilebokne amplope. Wo lengone nganu Margono Miss Sasa. Nyantung basi. Dodol lengo klentik barang aku.
Lah yo nggih tambah-tambah urip, Bu. Agenku Margono kuwi. Gek belajaran gek aku dihapusi apa ora ketok ya aku mikir aku ya niki. Sebadine rapate akeh. Wes, son niki ya wehno pisan nih. Nggih pun. Ngoten. Nggih, matur sembah nuwun sedanten. Mugi jamaah tunggile sehat selalu, dilancarkan segala rezekinya, dimudahkan di perjalanan dan diselamatkan sampai tujuan. Matur Amin. suwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki Bu. Nyan wene sing tatonan iki. Ngendi iki omahe? Kamu yang bertato ini. Agak berdiri setengah badan bisa enggak, Bang? Biar kelihatan ya, setengah badan aja. Oh iya, gitu aja. Salam, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bang? Nana Sediana. Panggilannya Nana. Nana. Dari Pasuruan asli Jakarta. Jakarta mana? Jakarta Timur. Oh, Condet Batu Ampar. oh Condet. Iya. Kalau gue anak Jaksel. Oh, Condet. Iya. Nggih. Jakarta Timur. Iya, Jaktim. Jaktim. Ya, kemarin saya di Depok, terus di Velodrome. Oh ya Pak. Ngaji di sana. Mas Nana kesini sama siapa? Sama teman-teman. Pertama kali. Di sini pertama kali. Naik apa? Naik mobil teman. Diajak atau mengajak atau gimana? Iya pengen ikut lah. Pertama pengen ikut, pengen tahu gitu. Iya dulu kan belajar masuk majelis Keraton Al-Ikhlas. Hah? Cuman guru ustadznya udah almarhum, pengen belajar lagi. Oh, pengen belajar lagi. Nggih, semoga nanti ilmunya manfaat barokah lah. Amin. Nyampe sini jam berapa? Jam 3-an. Oh, duduk di sini mulai jam berapa? Jam 3. Jam 3. Di rumah apa kegiatannya? Kegiatannya kerja di pabrik gudang Shopee. Oh, gudang Shopee. Iya. Wih, istimewa. Sudah menikah? Sudah. Anaknya berapa? 3 Pak. Produktif banget. Istimewa lah. Tangannya gambar apa itu? Gambar abstrak Pak. Wah, abstrak. Iya. Dulu nggak ada papan tulis. Ya, penting jangan ditambah itu tatonya. Iya Pak, kemarin kan dibilangin yang penting jangan menyakiti diri sendiri dan orang lain. Makanya nggak boleh tambahin lagi nih. Ya, yang udah-udah katanya bilang gitu. Yang udah aja gitu. Istiqomah lebih Yang penting, baik. katanya jangan dihapus, katanya dikasih tahu sama Pak Ustadznya jangan dihapus. Pokoknya yang penting diemin aja yang udah-udah, ikhlasin aja katanya gitu. Iya. Syukurin. Ya, makasih loh kedatangannya. Ya, Ini dapat Pak. kerudung untuk istri nanti. Oh ya, makasih Pak. Kerudungnya 4. Semoga sehat selalu, banyak rezekinya Pak. Amin. Ini ada uang saku buat ngopi nanti di rest area dari Pak Tri Juanda. Terima kasih banyak Pak Agus. Sarung mangganya 2, terus tanggalannya 4. Tanggalan kusikdam. Jangan diinjek ya foto saya. Ya. Makasih banyak Pak. Ya, sama-sama Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uangnya di dalam sarung Bang. Nanti dirogoh aja. Diambil mangganya. Mic-nya di estafet ke belakang sana Bang. Estafet, lunglungan estafet ini. Boyolali, Trio Rejo Gresik. Kayak ono kayak sing fotone gambarku karo bojoku kayak red. Yang udung hitam itu loh. Apa? Udung hitam apa pink ya? Alah loro karo gen ngadeg gen marem. Kadang yo kesel teko jam 2 mang yo rada kesel ya. Kesele saiki, mang pas tas teko ora. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Sukarmi Gus. Sukarmi. Dalamnya pundi? Jombang. Jombangnya pundi? Kudu. Kudu. Berapa orang? 15 Gus. Niku gambarin apa?
Gus. Tulisane napa? Kalian yang nila. Tulisane napa? Piye? Jombang. Berantas, Gus. Jombang Utara Berantas. Dekatnya Adela, Gus. Be- Tetangganya Adela, Gus. Oh Bunda Heni. Nggih. Ya. Kula badhe ngaji rono. Nggih, tanggal 3 nggih, Gus nggih. Nggih. Pun ping pinten jenengan mriki? Pun 2 tahun paling Gus. Kok sering mriki? Nggih. Napa kok sering? Nggih kepingin pados barokah. Masya Selawatan mriki. Jadi nyewa elap. Nggih. Wah ngene iki lho perekonomian malah jalan gitu. Sing duwe elep jalan, duwe bis jalan, bakul bensin jalan, tambangan. Papat. Tambangan iki pelayaran berantas. Wong nyebrang kok ngunut jalan kabeh. Masya Allah. Baru kayak ngaji koyo ngene iki Masya Allah. Matur suwun nggih sedaya mawon matur suwun. Nggih pun Bu, niki angsa hadiah kersane mboten kedalon. Nggih matur suwun Gus. Nggih, kula ngapunten ingkang kathah. Sami-sami. Nggih. Niki pun sedaya njenengan nek sing ijo-ijo kuwi endi ya? Salam. Wah. Pun Bu Matur diweni- suwun, Gus. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh no sing ijo kuwi, Ret. Lampung. Aku pengen no, nasine lorang kok ngengeono sitok. Oh masih wonten. Masih wonten jerene loro. Siap lora. Lampung mana? Bu. Ojo tukaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kula saking Lampung Timur, Kecamatan Waijepara, membawa jamaah 1 bis berangkat dari Kemis, sekarang malam Selasa di tempat pondoknya Gus Iqbal. Ziarah wali Ya Gus, 1 bis berarti 50 orang. 60 orang. 60 orang. Pulangnya ke Lampung kapan? Insya Allah hari Rabu berangkat pulang ke Lampung. Masya Allah. Nggih, mugi-mugi perjalanan lancar. Amin. Berkah ziarah nggih. Amin. Kathah. Mugi-mugi sehat-sehat sedaya nggih, Bu. Amin. Kula insyaallah nanti di Lampung Timur tanggal duka pinten? Pokoke Desember niki. Insya Allah kula panitia Gus ingkang badhe ngaos wonten Lampung Timur wonten ing Karyatani. Jenengan panitia? Insya Allah. Wah. Kinten-kinten rame no mboten niku mungkin. Waduh, 1 kabupaten rawuh sedanten Gus. Wah. Ngeri full nggih. Niku Insya pertama kali saya ke Lampung bersama Sabil Utobah, bersama tim Hadroh. Nek riyen kan nate kula piyambak riyen dulu. Lah besok pertama kali itu 2 tempat itu. Mungkin mugi-mugi sedaya sederek Lampung Timur sehat. Insya Allah Saged ngaos sareng-sareng nggih. muslimat sekabupaten Lampung Timur saya gerakkan untuk hadir. Wah, pasukan. Siap jenderal. Digerak nih kabeh lho. Nggih, siap. Salame mengki teng derek-derek muslimat. Insya Allah Gus pangestunipun kula sebagai penasehat muslimat Lampung Masya Timur Allah. nyuwun dipun tambah barokah anggen kita sami merjuangaken aganipun Allah Subhanahu wa Nggih. taala. Amin. Niki jam pinten rawuh teng mriki? Pukul 11. Wah, ke jam 11 isuk. Nggih. Ya Allah, bodoh atraksi kayak ngono aku tambah bingung aku. Bu Nyai ini iki. Paling asma sinten Nyai? Wow. Siti Sofia. Bu Nyai Siti Sofia. Penasehat Muslimat Lampung Timur. Wah, istimewa. Niki angsal oleh-oleh kathah niki Bu Nyai. Kae sangu niki kathah nih. Wis mengke sangune tinggi kas napa tinggi napa. Ya kleru-kleru nu sing ngisi tok e. Iki. Heeh. Terus Nggih, matur suwun kula pangestune Nyai nggih, nyandungake kula sehat. Niki pun lekas rada krasa kesel. Nggih. nggih insyaallah Gus Nggih. pangestunipun mugi-mugi bisipun selamat ngantos Amin. malih.
Amin. Nyuwun Fatihahipun Gus sepindah mawon. Nggih, mugi-mugi damel muslimat Lampung Timur khususipun ingkang rombongan mriki mugi-mugi dipun paringi slamet, lancar, dumugi Amin. dalem lan beto berkah ingkang kathah. Amin amin. Al-Fatihah. Dolin amin. Terus suwun Nyai nggih miki Nggih. di paringne wingking mawon monggo nggih. Matur nuwun Gus, Nggih. mugi-mugi sedaya kula wau kanthi barokahipun doa panjenengan sedaya hajat kula saking Lampung Timur pinangan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Nggih, pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, Dro. Anu maca salat nariyah, selawat ashil, tasbih, sapu jagat.